ditemek urung masuk. Meten tuwa. Tak tukokno karbit. Lah iku ya aneh ae.
Tenan ora tau meter piye kok. Rekoso. Tak kandhane pendian jare seneng pikire yo malah ngono dia. Wala KPR. Karena wong sugih di kono ngene. Aku mohon dinggirno nggone galane iki. Walane kok aku kok terusan penyakiten piye? Oh iya. Kowe iku kebanget tenan. Wong biyen iku kowe iki ape tandokno kecamatan. Malah kawin lari karo wong sing ora jelas. Meniki terus turun jadi asli. Sebagai wong sugih wong sadis. Wong sing bisa bergen-gen. Ya awal ini kalau dalam Islam benono model gawe ku piye aja yo. Ora atos kabeh.
Tertipak,
Silakan saja. Tidak bisa. Kalau kamu kawan Oke. Aku biar cita-cita aku mulai tertarik karena jenengan ngomong umpama lagi seneng karo wong lanang sukire ngomong ini sukire
dari gue kamu rak yo kamu si cek pegatan udah suwi masa bapak lu itu yo kapal lah nggak bisa pikir dong malu iya jadi pikirnya pikir urut pegatan berani memang urut kita itu Pak Jino anak dulu bukan oh iya anak Indonesia uang melarat uang melektek dan kudunya uang melarat duit terlanjur melektek salah uang sukir hidup bebas cuma bebas itu bebas karena itu butuh kete baku nek sanggup pokola nek bisa sukir solidir owe taat kali mandu dene nek bisa sukir solidir no anak muslim yang belas APK gede udah APK cipok APK petok APK orang sodak gede takon